utawi judul Panejar kan bayang. Nggih aku Wadaring reh surat sandeng tulis paugeran mungguhe menungso mrewi tata selawase iku Quran kang luhur kitab suci peparing Gusti alokan Maha Tunggal lan kang Maha Agung aparing wayu pratela mring Muhammad pungkasane Nabi Yakti pamutaning manungsa kadang kang saged kula aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu saking dumadi. Dipun tepangaken nami kula Mbah Rin saking paguyuban Among Tani Trowulan Mojokerto. Kala wau kula dipun jawil kalih Pak Sukadi Udurana lho Udurana lho. Ih, kula nggih badhe nyegar gandang kula setunggal pada Mas Ukur. Sapa kang roh arta daya yekti panjumeneng sujanma utama kang roh hartati arane mazrek magrib kawanku sabdaning kang pandhita luwe prapten segara wetan angkara iku agekasih sindang lono Sito jati ing ngaranan Ki Hartati nyoto jati sampurna ana kidung reke Ki Hartati sapa araning wang to ingsun ana ing ngarep mirato aning gunung Ki Samurta lan Ki Samurti ngalih aran ping 3 Artodaya teng